Kowe tak omongi ya Bagong, Gareng Petruk. Sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ha iya ngene ra ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang ngre mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Guys, cerita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Kowe lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Aku takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya. Sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing serikan aten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi serikan aten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kapleh-kapleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ra suwek, cangkemmu ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku, mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompaling gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal.